yen dhewe bakal terus marang kambok nang kambok ora gelem mangkono lempun dono mula ucuk kesun ora papan kinayung kok sakat guru katutan ora asane kala kuwi piye mangkono iso padha ayu kambok padha ora panjabari pinangi sak nyatane kakeng kenjau nanging aku tansah trenyuh aku tansah gandrung marang dhewe aku bakal resnani ngasane pulo Disriwa mindah pilih kang aku bisa jejer lugu jejer bareng marang